Mbak, kacang opo sing diimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Mas sama aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang opo jal? Pertanyaan ini ki jurusanmu apa ning ndi gak ngerti rumah sama aku. Hah? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang opo? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog diimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono to? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah emangnya kacang opo sing